kaya sang raja singa mbarung ingkang arsa ngawontenaken gelaring budaya Jawi. Wonten beburon wana ingkang setoran ketela kathah ingkang mastani nika celeng. Eneng sing ngarani loteng. Punika isin-isin wana kinarya pambukane kandha. Solai tansah anggep irisi. Kaya dadi musuhe wong tani. Senopati ngalogo angkur sulur kadya seno iki seo arani watu blek iki semut angkur sulur tanana pedote obro busanane para adya resto busana maneka warna kumpul padha sita yen ton saking mandur pindha kutul anak bot kang kuning kumpul padha kuning kaya peksi kodhak anungsa wawuhan kang abang kumpul padha abang pindha ukir kawlagan kang ireng kumpul padha ireng pindha dandang hubung kinarko yo tanem ngedeng-ngedeng hubungan nalika samono rae suta saprawata suparandene suta aran gunung prawata anak sak gunung anakan tegane ora wadya kang susudana gawe regenging swasana ora ninggal suga sitaning satriya kang bingit lintah sing kulap ondang yen ngendika sabdoman kita ratu lir pindha tumate sing lir tumate sing gantang seta datan kena den icari nalika sampun ana beburon wana kang angin jangin-jangin marani griyo iya hati-hati le lagala ya oh lagala
Lumbat
Này sọp bò bị cắt quen không?